Lele Mas, bar Piye, bodo piye, sik. Infomu paket sultanmu sing mewah-mewah ke piye sik berlanjut ora? Ya isih to, Bos. Sing 9.500.000 ki lho. Lho, iki tapi bar bodo iki tak turun harga, Bos. Lho. Mbek kaya rego piro? 9 juta tak wae loro. Beh tenanan ora iki? Iya, barangnya mending ya lho. Pancet ta barangnya? Iya, meja kursi makan Salina, mejanya meja gendong. Heeh. Iki sing pertama. Iya. toh. Sing kedua iki lho, Bos. Oh, pancet barangnya ya? Iya, kursi tamu tulang gajah iki lho. Oh iya, kayak tulang Formasi, gajah karo ya. Salina ya. Lungguhan kangge wong telu, siji. Lunggare wong siji, wong loro siji. Iya. Tipene 3 2 1 1. Oh, 3 2 Yo 1 1. jumbo lho Bos, lan menak iki lho, Iya. yang aman. Wingi bukane 9,5. Iki tak dukne iki 1 juta tak kei loro. Engko mek jaluk yang kos kirim. Ora, Bos. Tenan, ora iki. Wis tak aja kuwatir karo Tenan, aku. Iya. Pokoke ya, nek order gak sanggo DP, gak sanggo uang muka, Jawa Timur, Jawa Tengah wis gratis ongkir. Kurang penak Ya, piye? wile engko wedine 1 juta kokone mek jaluk ongkir. Ora, Bos. Wis tak tenang ya. Barang teko omah dicek sik. Ngono. Iya. Nek ra Pokoke sesuai kan piye? regane larang. Nek ra sesuai piye? Kok nek ra sesuai ora kayu jati aja diterima. Balekne ae. Barangnya ya iki ya. Ya, Bos. Barangnya Pokoknya iki ya? dua barang 9 juta. Wis gratis Ya ongkir wis. Jawa Timur, Jawa Tengah. Cara pesennya sik pancet ki. WA-ne di bawah bio profil sujud mebel Nusantara. Wis tok ora sanggo DP. Kurang menak piye ya? Garek tul nomor WA aku ya. Kirim alamat lengkap tok. Engko barang tak kirim teko omah langge dibayar. Oke. Ora sesuai, ora usah Lah dibayari. ya duduk barang iki gak usah diterima. Iya to, Bos. Turun Wis harga. tenang, aja Turun harga kuwatir pokoke. 9 juta dua barang wis langsung digercep.